Wah, suarane elok. Tak kira Mbak Anggi sing nyuara mau. Piye? Iya. Aku ngejawe tak jake. Iya, wong wedok ki nek suarane apik mesti ora elek. Nya. Kula ya purun, Pak. Lah nggih kok kedah purun awe iki nggih tumbas make up. Perkewet Pak kelas. Tumbas skin care. Ya. Matur sembah nuwun. Nggih. Eh anu nomere 08. Anu. Kimburi ora dobrak sik meneng sik. Ganggu wong wae. Nyuwun Mbak Anggi mawon. Oh nggih, mengke tak nyuwun nggih. Matur sembah. Ora tak iki wis jam piro iki? Iki wis jam 12 kurang. Oh iya, iki ya ono WA meneh. Oh. Wonten ingkang badhe nyumbang lagu langgam ngujiwat malah tau sing wonten wedal. Oh, kan munggah wae WA saka sapa? Saka Mbak Anggi. Oh iya. Sok ya ora apa-apa iki sih jam 12 kurang kon munggah wae. Ya. Diaturi kon munggah panggung, ya. Sepati Mas. Di mau sing sekolah mbak siapa mau sekolah mbak Mega Indonesia ya kon munggah spoti bae apa kowe arep ngethokke eh genteni aku mayang ya sugeng dalu Mbak nggih ngaturaken sugeng dalu iki nggih wilujeng dalu wonten ing tlatah Ngalah Samba nggih ya badhe menapa manut kenapa napa lha mau turene ajeng bawa ngujiwat kalih oh nggih direncangi Mbak Anggi nggih nggih jumeneng kan Mbak Anggi kan jumeneng ya yang mana Anggi orang piye ya dikancane iki langsung bae langsung bawa ayo Mbak ya ora dikancani iki ya kaku ngono ya krekot gelang mboten nggih kula kan cilik to oh nek sing gedhe kaya pojok kae ya krekot ngono lah gekan ya lah nggih ya ngujiwat dibawani aku rong tau krungu bapane mustika ning wah suarane elok tak kira Mbak Anggi sing nyuara mau piye iya aku ngejawe tak jake ya kang jiwa mengira sepi
Piye-piye jalukno, Pak, jalukno, Pak. Eh, jalukno. Aku ora ngene kan jaluk dhewe. Ya. Dhisik dhisik garwane Pak Ding nggih ngoten niku. Bedane kaya Cina. Yo. Suarane apik mesti ya ora elek. Suarane ora elek ngono lho, nek apik ora elek ngono lho. Meneng ngono. Samuran-samuran. Oh ya aku makane diajari. Kaya ngapa panjenengan? Wah. Kulo aku diajari, aku pengen bawa-bawa ngono. Omahe ngendi diajari arep marah aku. Yo. Apa kae? Gusti Allah. Ajarna. Eh serasa gak gas coba yo langsung bawa mawon. Thank you.
rasane padha ya. Kaya lagi njagong. Iya. Oke, Ibu. Mbo. Sembah nuwun. Iki ora nyawer iki. Mboten, Pak. Nggih, mboten apa-apa. Pak urung rabi ya, Pak di Pak. Ya. Nya. Kula ya purun, Pak. Lah nggih kok kedah purun lho. Iki nggih tumbas make up. Perkewet, Pak, kelas. Tumbas skin care. Ya. Matur sembah nuwun. Nggih. Eh anu nomere 08 anu Kimburi ora do brahok sik meneng sik kok ganggu wong gae. Nyuwun Mbak Angki mawon. Oh nggih, mengke tak nyuwun nggih. Matur sembah. Ora tane kok. Iya, yo 200 lho. Ora eman aku. Nggih, nggih mbon matur sembah nuwun. Kodhok iki meneng wae iki. Kowe nang kene iki sopir. Ya. Heeh. Piye? Tak jalo aku nek gede gampang. Nggih, nggih, nggih. Santai, Pak. Ora lah, gah aku nek Pak Jati audit remi kok ngono. Limbukan iki nggo gegayengan. Lah iya. Iki limbukan sore. Ya ora apa-apa. Heeh, lakone lakon cendhek. Oh iya. Isi ana wektu sak siap meneh. Ora apa-apa kok, Nduk. Lah iya. Sapa anu gubuk asmara. Ki sing ngurung anu ki Butia. Sapa Bu Butia? Iya, nek sing sepuh-sepuh kon jumeneng ora wis ora support. Iya. Wis ora iso, iya. Wis ora pengkuh, iya. Ndak kurang gelebak masake aku ya. Aja ngono sia-sia, ngono-ngono kaya sinden kotak. Kotak cilik ya. Kula nyuwun kancan lho Dik Dalang. Oh sinten? Gandeng wiro swarane kathah. Monggo. Garwane mare, garwane dhewe. Pokoke manut. Nggih karo Pak Pariso. Nggih. Halo Kang Garwo. Ayo Beb. Iya dalan. Bebekku sayang. Iya dalan. Sini ya. Iya dalan. Iya bogiro arep mantenan. Wong iki mbok yo ngimana wae. Senengane kok arek mirang-mirang ke wong gerak. Lah yo ora noto Kang Mas. Kok saking tresnane kula kalih sampeyan. Dalan kok ora wani joget. Ngene yo 100. Lho lah salah padha wae karo kae. Padha wae. Wis diwarai kok iki kok. Nek nuangsaku iki. Lho lah. Iki njaluk imbo ngono to genah iki. Ha iya kok nembang yo 100. Nggih pun iki. Kek.
teh. Lu ora awel dalangi teh jare ya apik to, Mas. Kuwi nek kerep dono weweh wujuding dhewe. Iya. Kuwi bakal laris. Luwe-luwe sing tawene iki wong sing keserakat kaya aku. Lu mesti kowe sesuk tambah laris. Aku sugih kono, aku iki kok saweran tambah akeh wis to percaya. Amin amin. Satu sewu nek wis entuk ki empuk empuk ngono lega lega la wong direwangi kok ngene we sok ora mesti kok ya mulo ki aku ki rumangsaku ki gretah ngene ki ra kena nggo tuku bensin sesuk ora ora setorke aku ngono to Mas iya uang belanja titip sik ya nggih aja dijiko ya sesuai-sesuai yang gue tanya tenang gue siap, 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 siap. Iki kan bawa jenengan bawa apa? Ini Butia bawa duet duet iya, duet bawa gembus asmara eh, gubuk gubuk ya le aja gembas-gembus, ini kok seneng aja gembus sama juga ini gembus tapi ya urung ketuk kuping lah ya gubuk kuping gembas-gembus ya gubuk asmara ya bar iki engko kembang rawe. Sok-sok rada ngerti iki sing marang Mbah Jati. Ora tak takon iki gembus sing kaya ngopo to, Le? Gembus sing digoreng. Oh. Wih, ora liyane kula iki. Wis ora sang rebuk gembus kok gembuse ketok aku wae. Wis yo Mas, iki kan yeah. Tukoke gembus ngono kok. Nyingkaran nyingku. Nek kon nyingkar nyingkur ben bengi Mas. Wong yo judekake yo ngene iki. Mongko, mongko. Piye? Iki pawadan sing tak tampa. Heeh. Sok sapa wae, sok sapa wae wong wadon. Sing malam Jumat tawa-tawa karo sing lanang. Tibakale bakale mateni setan sewu. Masa ya arep nang kene. Iki ngandake. Iki malam semua lho, Mas. Lah iya mulane kuwi. Mongko takon yoga-yoga kuwi, takon yoga-yoga kuwi. Nek gaweane melek wengi, ya. Iki mesti munggah. Tensine. Ora mesti. Ora duwe kuwi Mas. Ora duwe kok pol kibul. Angger iso ora diwene ya ora iso turu. Napa nggih ta, Bu? Oke. Okay. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lawang tak singkur we anger rek. Kono nyingkur ana kene nyingkur rene ki gur entut-entutan wis semeng. Lingsem yen kek kok ana opong. Motan. Wes nyanding lelampahan. Ku dadi kleru lho, Mas. Ya. Satu sebet-bete kok. Kalampahan kang kawuri. Iya. Ibu bunga. Ora pang. Tresno tulus nadyan iku tukas mola iso aman pun monggo pun aceh pun monggo. Oh,
Pripun ajeng wacan apa kek terus kek? Kula nek nyawang mriku iki ya nanti kathah banget lho Mas penontone. Kula nggih kok kathah nika. Kathah sanget. Nggih, dodol oke. Semene kok sing tiwet sawang kok aku lho Mas. Lah sing eneng kono, sing ngadeg meng kono. Jenengi kupung asmara Mas. Ya biarin. Oh ngono. Biar awet. Sapa iki? Dintekke mawon. Ndak mambu. Iya. Nggih. Oh,
sembah nuwun kembang anu kembus anu gubuk asmara pun dipun aturaken ya ana meneh apa ora ana nduk kembang rawe oh ya sing dhisik dhewe mau heeh ya ngeman-eman karo gungku gara-gara la iya endi tongke malah ilang catetane kembang rawe mau ana kok nduk oh ya saka sapa oh iki apa ya oh kudu iki catetan oh iki ya kembang rawe saka Pak saking Pak Yon Raharjo RT01 Ngalasombo. Oh iya, sapa sing kepareng nyanyi? Kembang rawe iki ya Mbak Anggi. Oh iya, Mbak Anggi ra popo. Heeh. Konsu meneng ya, konsu meneng. Iya, Mbak. Ya. Ki sinden cilik. Sinden cilik. Ya, ora gedhe. Oh iya. Ya, konsu meneng. Ya sing nom-nom lho kon jumeneng ngono ki gampang nduk. Ya ora kaya sing sepuh-sepuh kuwi lho. Lah iya. Krekot. Yo apane? Apane sing krekot? Mbuh kuwi kok kodhok kuwi kok. Lincake. Lincake. Panggunge iki lho. Ya. Lho langsung bae kembang rafi. Nggih. Langsung. Thank you.
matur sembah nuwun Mbak Anggi. Ya, iki ana meneh saka sapa? Kertas biru saking kanca-kanca Laskar Semut Ireng Pak Suharno SE. Oh iya, nyuwun podang kuning kalih sesideman. Oh iya, saweran 100.000. Oh iya. Mbak gandeng podang kuninge wis iki sesidemane mengko goro-goro. Heeh, kok nduk. Iya. Dinggo klasikan. Heeh, ya. Liyane ana meneh apa ora? Iki ana. Oh iya. Seka iki ya ana sing nyuwun gending. Waru-waru jorok doyong saking kula Pak Kantam ngrombo. Oh iya. Iki ya mengko goro-goro. Heeh, kok nduk. Iya. Iki nggon WA ya ke sing nyuwun lagu. Oh iya, iki ana neh. Wah, amplope kandel. Oh. Oh jebule duwite tekuk-tekuk dadi krasa kandel. Ya. Iki assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Cangik, Mbak Limbuk, kula nyuwun lagu Triwul Gunung Kidul. Oh iya, kula kentonaken warga masyarakat Ngalasombo kalian Ngrombo saking kula Mbah Hir Pendek. Oh iya. Iki sawerane 100.000. Oh iya. Dipinangkani saiki, Nduk. Oh iya, karo maca nggon WA. Cuma ya enak wong WA iki akeh koyoke. Oh iya, kira-kira 3. Oh. Oke, kok kena diitung. Ya ora apa-apa. Ya iki ana meneh. Ana meneh. Seko sapa? Seko. Wah, ana tanda tangane. Ya. Wah, lara kena di aku ora iso maca tulisane. Bucange. Wacanan bucange iki kepiye to iki? Onten kepiye iki wacana iki, Mbah? Iki sangka ngantuke ora iso maca. Apa kowe ngantuk? Ya ora ngantuk ya meng mbuh iki rada piye ngono ora apa-apa. Sing penting semangat. Enggak ya noleh sinden ku semangat terus ya. Ora apa-apa. Ya kulon po ngendi kowe iki bingung kowe iki kidul kok kulon. Nggih. Nggih. Oh nggih. Oh badhe nyumbang lagu ya saking kula Pak. Pak sapa iki? Siap. Pak menami tur saru apa sapu iki? Bingung aku ya. Diaturi munggah panggung wae ora apa-apa. Iki yahene ya. Disepoti truk truk glep. Tomik, Honje. Ya, entah ini suwi banget. Ya, rapopo. Ya. Oke. Pun tepangaken. Derek tepangaken. Je. Nami kulo, jani pun Saru. Oh, Pak Saru, ngaten. Ini kita kepeksa badi dalpaturaken. Ya. Ge. Nami kulo Pak Gina. Pak Gina. Ye. Ya. Yeah. Mula ra diperkewet. Nggih mboten napa-napa dalu niki. Kula janipun ra dindrodhok niki. Lah ndrodhok pripun? Ndrodhok gemeter. Wah, nyawang sinden menika mula. Mboten. Wis sepindah menika nyawang sinden. Oh, lah dala. Mriku 18 cacahipun. Nggih. Ya. Badhe nyumbang lagu menapa? Nggih. Sak-saket-saket kula badhe. Oh, nggih. Menawi kabareng pepeling. Oh nggih monggo. Siap, siap. Bau dipun bawani? Oh nggih monggo. Kalian nyuwun dipun kancani ibu warang ngono. Nggih. Mang milih mawon.
Niko sing pojok niko napa sing gandeng pun sebut dipun kancani sik enem ngoten. Oh iya ora apa-apa, ora apa-apa. Niki lho sing nomor dhewe, nomor loro niki lho. Nggih, nomor kali. Niki nggih saru. Unje saru niku ya. Ya, gua mari kan jumeneng bae. Sami-sami saru. Oh nggih, dadi cocok ngoten lho. Jo saru-sarunan ngono ya. Nggih, Pak sinten mau asmane? Pak. Pak sinten asmane? Pak sinten asmane? Asmanipun jenenge Pak Dina. Oh, gitu. Kok kaya kenal kula. Unje. Asli kula saking Pedukuhan Karang Lor A, Kelurahan Ngeposari, Kecamatan Semano. Oh, nggih. Menika bawa pepeleng nggih. Nggih, Pak, nggih, Pak Wedok. Lah kok wedok? Lah mbange nyebut ku. Lah dalah. Pokoke wong ngene dhewe kok pokoke. Ya napunten nggih. Swanten kula radi inggil. Oh, nggih mboten apa-apa. Rukun Islam. Rukun. Dipaske rumiyen, Pak. Paske rumiyen kali gender. Rukun. Rukun Islam. Rukun Islam. Nah, nek pas ngoten kan penak tanggal 5. Kang lima puniku. Wah, ana ekone bener. Sampeyan kok sae ngoten jamune sapa, Pak? Jamune sapa kok sae ngoten? Katindakna. Mring para sasama. Aja padha ditinggalke rukun Islam punike Kang Ongko siji Kang Ongko loro salat dene Kang Ka telu nano Ramadan nindak napa sa kapajakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sempurna. Iya. Kaya radio. Angga pepeling. Ya, pepeling. Pepeling iki, Pak. Nggih. Nggih. Yo, langsung duet. Duet sing enten mangkok niku le. Oh, cawet. Dawet. Lah dalah. Dawet niku dawet. Dawet iki padha asmane jenengan. Oh, nggih. Ya. Wadahe. Lah nggih. Wadahe. Senenge. Mangga. Yo. Ilaha illallah, ilallah, ilallah.
Matur nuwun Mbak Nika nampun lenggah sik. Ki mono WA. Ki ana WA sekom. Ki asalamualaikum Mbak Limbuk. Waalaikumsalam. Kula Ibu Darmiyati saking Katongan Nglipar nyuwun lagu Sambel Kemangi kagem Dan Suparyoto. Ya, Babin Kamtipnas Katongan nyawer 200.000 transfer benjang. Ya. Nyuwun ingkang nyekar Mbak Niken. Lho. Berarti tegreku ning kula. Nggih. Ki DP-ne. DP-ne 50 lunasane engko bar mayang. Mbok 100. Lah lunasane mengki tak ibu iki. 100. Nggih pun nyus. Malam Jumat ki 100. Sopo to sing ngejak kaya ngene iki? Ya.
Raisa arep ngono. Ya ora apa-apa, nggo sambel kemangi. Lah. Non. Penyanyi tok. Lah yo aro diringi ngono lho regese iki ora. Njaluk 100 sing. Kira-kira yo. Sambel kemangi. Ya nek ora kono ora mungkin nyonyo-nyonyo ngono. Lanang nggo apa? Arep buka. Bingung. Ya. Ya. Yo. Yo. Mundune cepak ne. Apa? Sambel kemangi. Oh iya. Mundru. Mundru. Kepiye kuwi arek? Mboten. Arek beda men rasane. Garapan iki. Oh, garapan. Jenenge kreasi. Ng kreasi. Garap sinden. Komposisi. Komposisi, proporsi. Yo, Nene. Meleh nggih. Meleh. Thank you.
matur nuwun Mbak Niken. Lah dalah, dadak dibacutke barang. Matur nuwun Mbak Niken. Sambel kemangi sampun sendikani saking Pak Suparyoto. Lah iya. Ki isih ana beberapa pamundutan. Iya. Sing urung dipinangkani, engko dipinangkani nek gara-gara ya nduk. Iya. Siap.